Sayangnya rindu dia. Aduh, kayak naik suara kira. Ngojek dina kak. Payu belas hari. Kan mau ngojek kak opo. Sing ngene carane. Praya ae dadi ojek. Mana pada nggak sarapan nih? Mas. Kang ojek kan, Mas? Loh, ngojek lah. Ayo, Ayo. ayo. Ya ayo, weh. Ayo, ikut sepedaku, Mas. Kon iki jenenge tak ngojek, kon ketawani ngojek. Tak kira ngojek kau turu-turu kono, Mas. Kon tak ngerti tak kok. Lapo, Mas? Aduh. Gak ngono, Mas. Aku iki golek sandang panggah gojan. Tak kira sampean penumpang. Kon tak ngerti tak aku preman iki. Ngerti sepurane, Mas, Mas. Awak dhewe karo, Mas. Kon iki gendeng ta yo, kok aku jeneng ketawani kok. Ono tingale, Mas. Lho, katenan ndi kon? Kalau pun emang liya to, Mas. Ning kene enggak usah wis. Apa Ning mung kene kene? ae, bar kon aku ngojek kene ae. Lah terus mana opo, Mas, sing diomong, Mas? Tenang ngono kene ku rame kok. Ngono. Kene, ya wis. Ya wis, Mas, tak nurut ae. Kamu kon. Duit gak atuk. Apa sih santino iki? Nah, isulan iki. Tinggal lagi, Mas. Waduh. Kon kok aneh ya? Ngojek pedamu ngene. Lho iki Mas ngojek 2019 ya Mas, modern ngene iki. Barang ditumpaki ini cutari to. Enak yo. Oh, ngawur ae pakem. Cutari nyaman Mas gawe numpak iki Mas. Ya wis mung kene wis bareng ngono. Lapon iki Mas. Wis bareng ngono aku sih mbok kene lho ngenteni penumpang di kene. Kene wis. Lho nak rada ayo Mas. Ndi sing? Iku lho Mas. Wah, untu wae lanang bisa Iku lho, Mas. Kok sing kena kon? Lanang ngono lho. Iku lho dibuka lah kacamatae Mas. Iya ya. Waduh, berarti kalau kacamata oke kabar. Wah, iki opo ning arek kabeh. Opo ya Mas? Oh, Waduh, Gambarmu kok lagi. iso iki lho. wah, kacamata gendeng. Iki Mas, bek ngojek Mas. Aku sih ta. Ngecek, Mbak. Salah ayo ngecek, Mbak. Lari. Gak betul juga, Pak. Harus. Salah ayo. Kontrol ngecek diskon. Enggak tidak itu memang. Laku ae. Aku ngajak peda apa ya, Mbak? Dijamin, Mbak. Enak, Mbak. Empuk sepuasnya kan, berarti, Mbak. Enak dijamin nyamin. Wah, dicoba, Mbak. Waduh, Ya, mau tak cuman betul, dari patas, Mbak. Gak usah tak melaku ae. Harusnya belum ini. Ya piye ini. Mangan opo mau wong-wong diomong kira. Makan watu. Waduh. Aku iki mangan opo anak bojo. Pak sampai belum wulu iki ae. Betul. Loh, ini Mas, ini kalau pencet ya. Paling seger Mas. Aku opo Mas? Mana? Tapi aku yo opo mana Mas? Aku sarungan. Sampeyan ae Mas, sampeyan ae. Kok ngono ae sing aku lah. Piye. Ya itu gini aku. Iki dicoba ta? Enggak aku. Tadi Mas. Teres aku sakune. Ngene. Mulai pencet naik saya perusahaan. Enak aman. Yo, alo, saya pencet yo no, saya. Aduh. Aduh.
Wih, ini yo pencet ini. Ini yo pencet agak mas. Aduh. Nanti hari gimana? Aduh. Aneh yo. Hei, Suara. kene lho aku. Apa mas? Apa apa lagi aneh? On niku. Apa apa lagi? Apa lagi? Waduh. Apa mas iki mas? Aku takon. Dojeng hati-hati. Aku sing gawe ngerti niku memang lho. Kok iso lho wis garang. Tadi akeh kok kita biyen nang ibune. Kok bapak tiba wae. Enggak, Pak. Ngocek oleh-oleh. Panas. Lho kono dari penumpang. Aduh. Oleh umat. Wah. Matai. Tepak iki ngejane Mas iku. Salah ra wesek nang. Waduh wis. Boleh pencet gak oleh waduh tambah tutup tin sing iku. Mas. Apa? Ini mas, nunggu kini mas. Kini mas. Iya. Iya. Iya, nunggu kono enak ya Bang ya. Iya. Terima kasih sama tadi mas. Saya kan penumpang. Ada nunggu kini. Oh enak ya. Dijamin enak lah. Aduh. Piye mang. Piye. Iso ya, Mas. Mana pencet gak oleh tambah iku. Tapi sih orang ditinggal DE mas ya. Oh iya. Wah, ora. Koyo betah ya. Wah, bisa. Koyo betah. Kamu dah. Enggak. Bisa bobo lah. Kok jancuk kan kerjain aku kon ya. Lu kamu kan